Ya udah sekarang coba Aura nyinden. Sedikit-sedikit, ayo coba. Blora kok, ayo. Sinden apa? Terserah, ayo. Nanti kalau bagus kasih hadiah. Dapat duit juga dari Pak Bupati. Ayo. Nah gak apa-apa, ayo coba. Abah tahu kok suara bagus sama ndak. Abah tahu Aura suaranya habis, ayo. Ayo nak. Nyinden apa? Terserah, Aura, apapun terserah, ayo. Yang nyaman aja apa terserah, ayo. Ayo, ayo nak. Jadi aku gelombang ya? Nggih, mboten napa-napa, ayo. Ilir, ilir, tanduri, wosumilir, tak ijo. Suara aku. Royo royo tak senggo ten anyar. Terus gimana? Minum dulu. Ayo minum jahe dulu. Sindene dicekoki jahe sik. Ayo minum dulu. Ayo duduk nak, duduk kalau minum. Ayo. Ayo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoknya enak lah jahe kok enggak enak. Enak jadi. Bismillah, ayo coba. Ayo, bismillah. Enak. Loh. Kalau enggak enak enggak dikasihkan apa lah sama panitia. Nah, doh enak toh. Doh kurangan. Ini sebenarnya corok kene gini gawe wedang jahe iki pokoknya jahe utuh cemplung nih ngono ae. Ayo Aura, ayo coba diulang ayo. Nadanya kurang tinggi kok kamu tadi. Ayo. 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 Perahu layar mau. Perahu layar, ayo. Ayo. Anglia numpak perahu layar. Ing dina Minggu ke pariwisata. Terus ayo. Ayo kare sitoke rene. Engko tak kei pisan. Ayo cepet nak, sini nak. Siapa namanya? Mina. Mina, sini Min. Ayo. Minta bantuan sindene. Jahene kurang mempan. Lagi minta bantuan iki. Ayo Min, langsung. Langsung kamu. Ayo Min. Ayo Min. Ayo toh Min kok. Ayo cepet. Ayo cepet Min. Ayo. Gantian kamu. Apa lagunya? Kalau Mina lagunya apa? Hah? Ayo kamu namanya siapa? Mina. Pegang sendiri mic-nya. Mina siapa namanya? Siti Aminah. Siti Aminah. Sama kelas 6 kayak Aura. Satu sekolahan. Pakai mic nak, enggak denger apa nak. Terus kalau Mina pengen mondok enggak nanti? Pengen. Duh, pinter kamu. Sana kamu enggak pengen mondok sana. Nah, ayo sini sama aku Mina. Kamu nggak pengen mondok kok, ntar kamu nanti mondok ya Mina ya. Jadi mikir agak deket sayang. Kalau mondok kan ya ada sekolahnya, ada ngajinya. Mina pengennya mondok di Jawa Tengah apa di Jawa Timur? Jawa Tengah. Jawa Tengah, nggak apa-apa. Yang penting mondok. Kalau ini tadi cita-citanya pengen jadi sinden. Mina nanti kalau udah dewasa? Hafiz Quran. Hafiz Quran, tepuk tangan. Ini keren. Hafiz Quran. Ini kalau sudah hafiz Quran, kamu hafal Quran, nanti di akhirat kamu bisa mempersembahkan mahkota surga untuk kedua orang tuanya. Pengen nggak? Pengen. Pengen lah memuliakan kedua orang tua. Pinter. Tapi yo santri bisa hafal Quran, bisa nembang, bisa nyanyi, bisa sholawatan. Pinter ceramah. Keren. Ngono lho, ganjarane kathah, bayarane turah-turah. Sekarang Mina mau tampil apa? Nyinden juga. Apa nak? Sholawat. Ayo coba. Ayo Min. Terserah sholawat apapun boleh. Ayo. Ayo Mina. Kertasnya gorene kertasnya. Ayo cepet. Cepet sini kertasnya gorene. Gak popo.
Ayo iki, gak apa-apa pe mondok kok. Kamu gak mondok. Amin. Gara-gara SSN. Sekolah sisan ngaji, ngajine mek sak nyuk. Ayo. Rahatil adyaru tashdu fi layalil maulidin wa barikun nuri abdu mimmaani ahmadin langsung wabari langsung wabarikun nuri abdu mimmaani ahmadin wabarikun nuri abdu mimmaani ahmadin fi layalil maulidin fi layalil maulidi. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Udah cukup. Kamu pilih mana? Jadi ustazah sama jadi dokter? Ustazah. Ustazah. Pilih ustazah apa poluan? Ustazah. Ustazah apa anggota DPR? Ustazah. Ustazah apa bupati? Ustazah. Masya Allah. Ustazah apa pramugari? Ustazah. Ustazah apa istrinya kiai? Ustazah. Pilih jadi ustazah. Kamu sinden. Ya nggak apa-apa, ini yang uri-uri budaya Jawa dia. Tepuk tangan untuk adik cantik berdua ini. Sayangnya ini aura ini suaranya pas lagi habis. Coba kalau suaranya nggak habis, bagus ini suaranya. Bagus ini suaranya, aku tahu kok. Sekarang masih habis atau udah kembali suaranya? Coba sedikit, ayo, dikit aja. Ayo. Malah kukur-kukur, tumo tapi. Terserah kamu, dikit ya, ayo lagi. Nyanyi apa terserah. Ayo. Masuk sama nih sok nyanyi lingsir wengi, so lingsir wengi. Kelinci ucul. Siapa ora? Lah iya isone apa sampean? Apa ya? Apa ya? Lah terserah. Cepetan. Ayo aku minta sarungnya nak. Mana sarungnya dua? Kasihkan ini anak dua ini. Nah ini. Ayo cepetan. Pokoknya gak gelemnya. Malah takon iki ra sida tak kei sarung. Cepet. Cepet Aura, aku mau pindah. Ayo. Indonesia Jaya nggih? Iya Indonesia Jaya. Yuk. Hari-hari Terus. terus berlalu,
tiada pernah berhenti. Terus. Seribu rintang jalan berliku, bukanlah suatu penghalang. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Enak jadi penyanyi timbang sinden. Kamu bagus suaranya kok, bagus kamu. Suaramu dipakai sholawatan juga keren nak. Gempon penyanyi. Ya penyanyi ae. Nah, kita cekeli. Hari-hari. Keren kamu suaranya. Terus, sedikit lagi. Ayo, kota kayak hadiah. Ayo, lanjutannya tadi. Ayo. Bukanlah suatu penghalang. Terus. Hadapilah segala tantangan, mohon petunjuk yang kuasa. Masya Allah. Enak mas. Ciptakanlah kerukunan bangsa, kobarkanlah dalam dada. Gak kuat. Kobarkanlah dalam dada. Gak kuat. Ya terlalu membara soalnya, makanya gak kuat deh. Ini coba suaranya pas bagus, keren anak ini, asli. Terus belajar, nanti ketemu abah lagi, suaranya udah oke, ya, Aura? Seneng aku, anak ini, dua anak hebat ini, tepuk tangan untuk dua anak hebat kita, asli. Kamu, kamu kalau mau mondok di tempatnya abah itu punya studio rekaman. Wes tau, kamu kalau mau mondok di tempatnya abah, nanti tak ajak duet sama abah. Janji, sir. Bener, yakin nanti tak ajak duet sama abah. Sholawatan sama nyanyi sampai abah. Langsung terkenal kamu nanti. Gratis. Ya gratis. Engko nek ana biayane tak jalukno wong kuwi. Ndak Aura, di pondoknya apa emang gratis? Mondoknya gratis, kasih makan, terus kitab-kitab semuanya gratis. Kitab-kitab semuanya gratis untuk ngaji, untuk sekolah dinia semua gratis. Sekolah formal seragam dikasih gratis, SPP gratis. Cuma bayar LKS saja. Dua-duanya. Nah, nanti dapat beasiswa juga dari Pak Bupati. Nah, tepuk tangan. Aku seneng suaranya arek iki asli. Lah mangkane kan. Kok mondok ning nggonku tak jak rekaman sampe aku. Kowe meneng wae tak antemi pisan wae. Aku ki nek roh potensi ngene iki seneng aku. Aku duwe studio rekaman iki wisan. Kok enak iki. Catet iki jenenge cah iki. Tim Aura. Karo sapa niki jenenge mau? Mina. Ya Aura ya. Oke. Saiki tak kei pancingan sarung sik. Ayo Aura dulu. Ayo sayang. Ki sarung ayo kayak no TikTok enak ayo. Ayo. Sarung mangga. Ayo. Kata-kata. Ayo. Sarung mangga, sarungnya apa Anza? Terus? Sarungnya dipakai. Sarungnya dipakai ayah. Mangga. Walah. Ya udah, sarungnya dipakai ayah, mangganya digondol codot. Dah itu salim sama Pak Bupati, Aura. Salim itu, lewat sini enggak apa-apa, lewat tengah apa sih? Sini nggih. Nah itu Pak Bupati. Nah itu Pak DPR. Itu Pak Munawar itu namanya. Wes stop pilihannya ra ngekei rasah, balik rene. Balik. Ra ngekei ra usah salim. Apa ra ngekei kok salim bareng. Rasah. Pak Lurah ngekei apa ora? Salim Pak Lurah. Ngono kok. Aku ngerti kae ra ngekei kae. Sikit tok Pak Lurah tok. Top. Kok karek abah sing nambahi. Kamu sekarang. Halo. Sarung mangga. Ayo Mina, ayo.
Sarung mangga sarungnya Abah Anza. Terus sarungnya dipakai. Nah itu. Sarungnya dipakai. mangganya di pohon. Mangganya di pohon. Nah ngono engko men dicolongi cacah kuwi. Kono salim Pak Bupati. Pak Bupati karo Pak Munawar, Pak anggota dewan kuwi. Wis to. Loro tok. Wis. Balik kanan. Wis. Ra ngekeki kok salim bereng. Nih Pak Lurah iki, Pak Lurah. Pak Lurah itu salahe munggah kok. Aura, kamu terima kasih dulu sama Pak Bupati, didoakan. Terima kasih Pak Bupati kalih Pak DPR. Pak Munawar semoga sama Pak Lurah juga. Kalih Pak Lurah. Terus semoga doakan toh. Doakan. Semoga selalu diberi kelancaran. Terus apa nih? Sehat selalu. Sehat selalu. Rezekinya lancar. Panjang umur. Wes sak lembare dongane akeh men. Pak Lurah juga. Kamu ganti Mina doakan iki diparingi iki matur suwun. Semoga diberi matur suwun dulu. Matur suwun, terima kasih Pak Bupati. Terima kasih Pak Bupati. Semoga diberi kesehatan, amin. Panjang umur, amin. Rezeki yang banyak. Amin. Terima kasih Pak Munawar. Terima kasih Pak Munawar. Semoga diberi panjang umur, amin. Kesehatan. Terus terima kasih Pak Lurah. Iki Pak Lurah. Terima kasih Pak Lurah. Semoga diberi panjang umur, kesehatan, rezeki yang banyak. Wes, karena aku sing ngurung iki. Berapa itu? Kamu dapat berapa kamu? Hitung berapa? Piro iki? Sek. Piro kok? 100. Hah? 350. Sing 200 sampean, sing 150 aku. Piye? Sampun duwe akeh ya. 350 berarti tak jangkepi 150 ben dadi 500. Kados guru nggadah murid. Muridnya dikengken sekolah sing tenanan. Dikongkon mlebu sing sregep. Dikengken sinau, dikengken ngapalno. Soalnya guru niku nggadah rencana badhe maringi ijazah dateng murite. Lah ijazah niku pantese diparingno murid sing pinter. Murid pinter niku nek diparingi ijazah kan pantes. Sing nampani ya pantes, sing maringi ya pantes. Ngapunten, murid Oon niku nek dikai ijazah saru. Wong Oon kok nampa ijazah. Lah Gusti Allah niku mboten seneng barang sing saru-saru niku. Ana wong lanang cilik ndik metekel kunting kuru nang loro-loronen terus dinggoni sabuk juara tinju. Ya saru melorot. Wong nggawa sabuke mobat mabit tok. Nggih, ngeten niki kula sampeyan kudu paham. Mulane wong badhe ngaji, badhe sekolah, dikengken donga. Niki programe Pak Bupati niki luar biasa. Lare-lare sekolah niku sakderenge pelajaran dimulai diwajibkan ngaji dulu, sholawatan dulu bagi yang beragama Islam. Ngaji dulu, sholawatan dulu, ngoten Mas ya. Doa dulu. Kula jenengan pun diwulangi kalih Mbah Yai kalih Bu Nyai nek arep belajar badhe ngaji nika wonten dongane. Robbi zidni. Ayo nyaut sayang, Robbi zidni ilma warzuqni. Ayo pisan malih diwaca 1 2 3. Robbi warzuqni
Sepisan melih Rabbi warzuqni niku artine ngenten. Ya Allah Gusti pangeran kula, mugi kula niki panjenengan paringi tambahan ilmu supados ibadah kula niki leres, supados kula nek nglampahi amal niku bener. Ya Allah, kula panjenengan paringi ilmu supados ibadah kula niki saged sempurna. Ya Allah, kula panjenengan paringi saged faham supados kula nek ibadah niku ngraosake nikmat. Ibadah niku nikmat kanggone wong sing faham. Lah nek wong sing ora faham, ibadah niku kesel, pegel, pekoh, lempok. Nun sewu, jenengan nek nglakoni ibadah ngoten niku krasa nikmat napa krasa kesel? Halo? Jujur, ngrasakno nikmat napa ngrasakno kesel? Nek krasa nikmat berarti pun faham, nek krasa kesel berarti dereng faham. Ayo saiki aku takon, wong nek ngrasakno nikmat penak niku pengene sedelok napa suwe? Moh kurang banter. Wong nek ngrasakno nikmat penak niku pengene sedelok napa suwe? Pengen ndang wis apa pengen ora wis-wis? Oke. Saiki jenengan nek pas maca Quran ngoten nika oleh 3 juz. Ngono kuwi pengene ora wis-wis apa pengen ndang wis? Nek ulan Ramadan mriki salat tarawih lak 20 rakaat, nggih. Nah, jenengan derek wis oleh 10 rakaat, berarti kurang 10 rakaat. Ngono ku perasaan sampean pingine ora wis-wis apa pengen ndang wis? Berarti ya ora paham. Wong nek nikmat niku seneng. Mulane hubungan kula sampean karo Gusti Allah padha karo bocah sekolah. Bocah sekolah niku ya ana sing pinter, ana sing oon. Bocah sekolah sing pinter niku paham, mulane sekolah ki yo seneng. Lah bocah sekolah kok oon, ora paham, mulane sekolah ki yo susah modele. Beda Bu, bocah niku nek pinter, mulai mangkat teko omah ki wis seneng. Tekan sekolahan seneng. Krungu ana bel masuk tet seneng, alhamdulillah wis masuk. Gurune rawuh ya seneng, lho Pak Guru wis rawuh. Diulang ten kelas seneng, nganti tekan wis mulih seneng, mergo paham. Tapi bocah sekolah sing bodoh susah modele, mergo dhek ora paham. Budal teko omah ki wis susah. Tekan sekolahan ki yo sedih. Krungu ana bel masuk tet. Ya Allah, mlebu meneh. Ana gurune teko yo sedih ngono. Mbuh wong iki lho kok teko bendina. Guru kok ora tau gering. Sampai mulih yo sedih. Soale ndekne ora paham. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, bocah cilik karo wong tua niku umume luwih pinter sing pundi? Kok eneng? Ya pinter wong tua. Wong ilmune akeh wong tua, pengalamane ya luwih akeh wong tua. Mulane nek enek bocah cilik kok pinter kayak biasane lak diomong ngene. Bocah iki lho, sek cilik kok kaya wong tua. Saking pintere, bener sek cilik tapi kaya wong tua. Mergo saking pintere. Eneng wong tua kok oon. Biasane lak diomong ngene, tuwek kaya cah cilik. Enten mboten tuwek kaya cah cilik ngono. Eneng ki wonge teko. Wonge kipas-kipas. Tuwek kaya cah cilik. Saking oone. Mulane bocah cilik karo wong tua niku nek lara gayane mboten sami.
Bocah cilik niku ora paham. Bocah cilik lara dipriksakno nang gone dokter, ngamuk-ngamuk. Apa dipriksai dokternya dikerawuki, enggak mau, enggak mau. Mergo dhek ora paham. Disontek ngujengi wong telu mbek sikile mancal-mancal, "Mang dokter jahat, enggak mau." Mergo cah cilik ora paham, nek disontek kuwi tandane ape sehat. Beda karo wong tuwa ki paham. Wong tuwa lara digawa nang gone dokter, seneng. Diperiksa Bu nggih, bajune dibuka, "Monggo Pak Dokter." Malah ngewangi ngudari. Apa disontek ngono ku mapan nganti bokonge dicenting-centingno supaya penak suntik-suntikane. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane muga-muga sing rawuh teng mriki sedaya niku ya diparingi ilmu, ya diparingi faham. Nah, Bapak Ibu, nabi-nabi sedaya niku sae-sae. Tapi mboten kados saenipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku nabi sing paling istimewa. Paling agung, paling mulya, paling sae. Nabi sing saged ngapiki wong apik, saged ngapiki wong elek. Lho, Kanjeng Nabi niku ngeten ya. Nek ana wong apik diapiki. Ana wong elek diapiki. Ya dinasehati, dituturi, dijak apik. Wis dinasehati, dituturi kok ora kenek, didongakno dadi wong apik. Niku gayane Kanjeng Nabi. Beda karo nabi-nabi dhisik. Nabi-nabi dhisik niku ngeten. Ana wong apik diapiki. Ana wong elek diapiki. Dituturi, dinasehati, dijak apik. Wis dituturi, dinasehati, dijak apik, kok ora kenek, didongakno mati. Mulane zaman biyen kathah umat padha mati niku yang mergo kenek dongane nabine dhewe. Kados zaman Nabi Nuh alaihi salam, kathah tiyang pejah niku yo mergo dongane Nabi Nuh. Nabi Nuh sing ngajakno proposal nanggone Gusti Allah, terus di-ACC ambek Gusti Allah. Rumangsamu sing iso gawe proposal Pak Lurah tok ngono. Lah umat iki dituturi ora kenek, nakal-nakal, malah nantang Gusti Allah dielek-elek. Nabi Nuh ndonga, Bu, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tadharhum lam yalidu illa fajiran kaffara. Ya Allah, jangan kau tinggalkan di muka bumi ini seorang pun yang menentangmu ya Allah. Karena kalau kau biarkan hidup satu orang saja yang menentangmu, dia nanti akan punya anak-anak keturunan dan mereka semua akan menentangmu ya Allah. Sikat habis mereka semua. Dituruti ambek Gusti Allah. Banjir donya kelem, baunder ser. Banjir zaman Nabi Nuh niku ketinggiannya kira-kira 10 kali lipat tingginya Gunung Everest. Sakpiro mati kabeh. Sing urip kantun kedhik. Sing urip karek wong sing nurut-nurut, sing apik-apik, sing gelem nderek numpak praune Nabi Nuh. Sing nakal-nakal mati kabeh. Sing elek-elek mati kabeh. Sing nentang-nentang mati kabeh. Sing ngantuk-ngantuk jenggereng wonge. Dikai ngaji kok nduweh. Melek kula sekedap mawon mantun ngeten badhe pindah kali Pak Bupati. Tak tambahi 10 menit engkas. Mangkane melek. Dadi zaman Nabi Nuh niku wis tau ana pemutihan.
Pokoknya sing elek-elek sing nakal-nakal mati kabeh disisakno saithik sing urip-urip niku sing apik-apik tok. Iki umpama kok enek ngono meneh. Lah wong sing kene iki mati kabeh. Paling sing urip ya karek sing ana panggung iki. Dadi akeh umat mati niku kena dongane nabine dhewe. Zaman Nabi Lut ya ngono. Bapak Ibu, wong sak desa niku kiamat. Suwengi mati kabeh. Lah wong tanah ini ku disekrop karo malaikat. Srok. Diperintah Gusti Allah. Terus diangkat bareng tok dhuwur diwalik. Terus ditublek beleng. Mati kabeh. Bojone Nabi Lut katut mati. Niku ya gara-gara dongane Nabi Lut. Wong umat dituturi ora kenek, dinasehati ora kenek, ra gelem manut nabi, malah do nantang. Lunas Rabbi najjini minal qaumidz zalimin. Loh, berarti Nabi Nuh, Nabi Lut niku ora tegel. Tega karo umate. Kejem umat kok didongakno mati. Mboten tega, mboten kok perkara kejem, mboten. Justru Nabi Nuh, Nabi Lut niku welas kalih umate. Mesake umate. Soalnya ngeten lho. Elek-eleke wong niku sing dawa umure, elek kelakuane, akeh dosane. Lah wong nakal-nakal kuwi nek dinjarno urip umure dawa, dosane tambah akeh. Mulane mumpung durung kakean dosa, dongakno mati. Timbang urip kakean dosa. Nabi-nabi dhisik gayane ngoten. Para rawuh, wonten nabi sing terkenal sabar, ngalah, nerimo diapa-apano. Sinten? Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa niku sabar, ngalah, diapa-apano meneng. Sampai ajaran Nabi Isa niku ajaran kasih. Kalau kau ditampar pipi kananmu, berikan pipi kirimu untuk ditampar pula. Menawi yanten sing badhe praktek cobi maju setunggal. Loh, tapi sik mboten kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa niku sik duwe pengapesan. Apa pengapesane? Nabi Isa niku paling mboten kuat menawi ningali enek wong wedok kok wani karo bojone. Jadi kalau ada istri yang berani sama suami, menentang suami, ngomel-ngomeli suami, Nabi Isa ora betah. Wong wedok ngono ku langsung didongakno mati. Kan kadang-kadang ngono to, kadang-kadang wong wedok sing nek karo bojone ku wani, diomongi pisane lek nyauri ping 24. Sing lanang ngomong sak kecap, sing wedok 17 kecap. Sing lanang bendina diomeli, pokoke wong lanang serba salah. Wonten apa mboten? Aku ngerti, pokoke wonge rada lemu wonge. Lungguhe sembujung wonge. Alah kowe nek karo bojone wani kuwi. Wonge guyu saiki. Kok ngerti jare? Lah ngono ku nek petuk Nabi Isa langsung didongakno mati. Soalnya ngene Bu, wong wedok kok nganti wani karo bojo, menyakiti suami, wong wedok kok ngomeli bojo, niku dosa gede. Dosa gede. Terus wong wedok mau bakal duwe anak keturunan sing atine rusak. Anake elek-elek kelakuane. Mulane Nabi Isa ki mboten rabi, ra kuat. Nabi Isa ngantos diangkat dateng langit dening Gusti Allah, mboten nikah. Ra kuat ndelok wong wedok. Tapi benjing akhir zaman
benjang akhir zaman Nabi Isa mudhun ten bumi meleh ngelampahi syariat Kanjeng Nabi, mboten damel syariat Nabi Isa piyambak. Dadi akhir zaman Nabi Isa mudhun melih ten kene donya niki sing dilakoni nggih syariat Kanjeng Nabi. Nabi Isa diparingi tugas mateni Dajjal, terus rencanane Nabi Isa benjang nggih nikah. Aku krungu kabar ngono. Tapi ngantos diangkat ten langit dening Gusti Allah, Nabi Isa mboten nikah. Soalnya niku Bu tak baleni yo. Istri yang berani sama suami. Wong wedok kok nentang bojone, nglarakke bojone, niku dosa gede. Terus wong wedok mau bakal duwe anak keturunan sing kelakuane elek, atine rusak. Iki umpama duwe keturunan neh, yo atine rusak neh. Duwe keturunan neh, atine rusak neh, kelakuane rusak neh. Mulane kadang bocah sing nakal-nakal nek diusut ngono yo asline sumbere teko ibuke. Lho malah pakane. Ibuke wani karo bojo. Kuwi kon duwe anak apik angel. Ngono lho. Halo? Lah, rungokno to. Wong wedok sing model ngono kuwi nek umure nganti dawa anake tambah akeh, berarti wong nakal ning donya iki tambah rata. Wong wedok ngono ku mumpung durung monak-manak dongakno mati. Cara Nabi Isa ngono. Mulane bapak-bapak ngapunten Pak, mumpung kepanggih kula pesen menawi wonten bapak-bapak sing gadah bojo cerewet sing hati-hati Pak. Saestu duwe bojo cerewet kok ora hati-hati kuwi padha karo numpuk-numpuk dosa. Soale wong wedok cerewet kuwi cara agama ora oleh dituturi, Pak. Wong wedok cerewet kok dituturi tambah rusak. Mergo wong wedok cerewet iki padha karo penyakit gudik. Kuwi nek dikukur tambah rata. Lah terus diapakno ngono kuwi? Kok dongakno mati, dijalukno ngapura dateng Gusti Allah. Ora kena dituturi. Maksud kula niku nek pas cerewet nih, pas cerewet, pas ngomel, pas nesu-nesu, pas ngamuk-ngamuk, tak kuwi nek dituturi tambah rusak, tambah wani karo wong lanang. Belum pernah terjadi dalam sejarah peradaban umat manusia wong wedok cerewet kenek dituturi karo bojone. Walaupun bojone kiai. Halo? Le. Wong wedok wayah ngamuk, nesu-nesu, cerewet kok dituturi, tambah ndadi, tambah rusak, tambah wani, berarti dosane tambah gede, tambah gede, tambah gede, tambah gede. Lah dosa-dosane wong wedok kuwi dadi tanggungane wong lanang. Senenge. Sesuk katik gegeran karo bojone, kowe wani karo aku dosa. Ora apa-apa, dosaku dadi tanggunganmu wek. Mulane bapak sing hati-hati, Pak. Lah terus pripun, Pak? Nek pas cerewet jenengan mendel. Apa ora oleh dituturi? Loh, wajib dituturi, tapi aja pas ngamuk kuwi. Nek pas ngamuk kok dituturi, ra ngira mandi, tambah ndadi. Pemane kathek sing lanang ngetokno dalil. Cuma itu ngomel, kata. Kamu istri, omonganmu lebih keras daripada suami aja dosa besar. Apalagi kamu berani menantang aku. Rasulullah sudah bersabda, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadi sing wedok pret. Berarti nek hadis dipret. Lah kena apa wong wedok kok wani ngepret hadis? Salahe sing lanang wis ngerti sing wedok ngono kok dituki hadis. Pemane kathek sing lanang qala Allah taala fi kitabihil karim. Preketek ngono. Iki ning ayat Quran dipreketek iki sing dosa wong lanang.
wis ngerti sing wedok ngono dituki ayat Quran. Mulane piye? Nek ape nuturi ngenteni nek wis lerep. Nek pas nyantai-nyantai, pas tenang-tenang karo guyon ngono kae, Pak. Kuwi penak dituturi. Sing paling mandi ki nek karo dikeki dhuwit. Cocok, Bu? Cocok. Jenengan mendel, Pak. Wong lanang isok sabar, isok ridho ala su'i khuluqi zaujatihi. Duwe bojo akhlake elek, ngomelan cerewet, sing lanang kok sabar, ridho, nampa, kuwi entuk ganjaran padha karo ganjarane Nabi Ayub alaihi salam. Enak, Pak, sampean ra usah ngenteni dadi nabi. Ya ora ngira sampeyan dadi nabi. Cukup duwe bojo cerewet. Bendina entuk ganjarane nabi, Pak. Alhamdulillah. Nomor loro, diomeli bojo, dicereweti bojo kok iso sabar, kuwi ganjarane padha karo i'tikaf nang Masjid Nabawi. Sampeyan ora usah ado-ado tekan Madinah, Pak. Ning omah mawon bojomu ngomel tak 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 sama nang lungguh plek nawaitul i'tikafa fi Masjidin Nabawi lillahi taala. Wis meneng sampean, Pak, enteni bateraine entek. Engko nek bateraine entek ndak alon mandek sama nyaut sithik ae. Sadaqallahul azim. Beres. Bu. Niki wonten cerita zaman Nabi Isa alaihi salam, wonten wong wedok sing terkenal paling ayu no daerah kono. Ayu. Cara kene kaya endi ya sik tak golekane. Sik. Ya menawa enek menawa. Nun sewu Pak Bupati iki kesempatanku mek ngene iki tok soalé. Sapa ngerti enek sik. Ra enek sik kono ra enek. Setengah. Kae lemu yo ngacung. Ora ngono sing ape tak critakno. Sik kene. Ndi? Burek ngono kok. Ora ngono. Ora enek. Nggih, bukan berarti wong Karanggeneng kene mboten ayu, wong kene ya ayu-ayu kabeh walaupun oon. Tapi nek dibandingne karo wong wedok sing arep tak critakake iki, sorry ya, kamu nggak level tau. Iki jan ayu tenan. Ayu. Tapi nasibe rada apes, dirabi wong lanang rupane elik ngono. Ya col baina sama was sumber minyak. Pancene jodoh. Lah siji dina sing wedoki tepakno terase omah ngono iku ana wong lanang ganteng, sugih numpak jaran. Cara saiki ya numpak mobil sing apik ngono. Ketok wong wedok ayu mau tertarik, dicedhaki, dirayu. Lah kok sing wedok nyaut to, ya ngene mestine duwe bojo iki. Pantes, aku kan ayu, oleh bojo iki ya kena disawang. Akhirnya dijak lunga, ditumpakno jaran. Jadi sing wedok seleh ngarep, dijak minggat. Bojone sing elek mau ngerti, godak, le, bojoku apa dikono ndi? Diober, Bu. Sak banter-bantere wong Melayu godak jaran, nyosop. Konangan Nabi Isa. Kayak opo kayak kok eneng wong godak jaran Melayu kae. Dilerekno, stop mandek. Kale, enek wong godak awakmu kae sapa kae? Sik enteni. Mandek. Teko akhirnya sing elek mau mbek menggos. Wis elek menggos. Tambah nemen kok. Ditangleti kalih Nabi Isa. Kang, sampean ki apa? Wong jaran Melayu kok mbok godak ki karepe sampean apa? Niku wong wedok niku bojo kula Nabi Isa. Nabi Isa yo kaget. Sing wedok ayune ngono kok sing lanang. Saestu niku bojo kula Nabi Isa. Akhirnya sing wedok mau ditakoni karo Nabi Isa. Nduk, iki lho enek wong lanang godak awakmu ngaku dadi bojomu. Iya apa? Mboten. Bojo kula nggih niki. Ki apa duwe ingon-ingon ngono kuwi?
Modele kaya wong wedok karang geneng. Ge apa ndengon-ngon ngono kuwi? Ya mboten, bojo kula ya niki sing numpak jaran kalih kula niki. Nangis iki sing elek menggos-menggos mang. Saestu Nabi Isa niku bojo kula niku Nabi Isa. Nduk medun. Nabi Isa ben ora kakean ngomong. Nduk, kowe tak takoni pisan kas, jawaben ya. Nek kowe jawab jujur, tak dongakno dawa umurmu, Nduk. Tapi nek kowe ngapusi, kowe tak dongakno mati ya, Nduk ya. Kowe iki bojone sing ndi? Bojo kula nggih sing niki, sing ganteng niki. Lagek muni ngono. Tes mati. Ngono. Bapak-bapak kayak umpama sampean kok menangi Nabi Isa ono seneng, Pak. Ngene-ngene iki karek nyetorno, Pak. Wis to, iki le Nabi Isa wonge tes ngono ae kok. Karowan kok. Nggih, Pak nggih. Tenan kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek Kanjeng Nabi mboten ngoten. Kanjeng Nabi niku wong apik diapiki, wong elek diapiki, dituturi, dinasihati, dijak apik. Kok ora kenek didongakno dadi wong apik. Eling jenengan, Kanjeng Nabi melebet daerah Thaif. Dakwah. Wong sing kafir-kafir iku dijak iman. Pidato dereng 5 menit diantemi tletong unta, diantemi watu, pelek dayes, berdarah-darah tubuh Rasulullah. Nah kiai saiki penak ceramah lagek 2 menit diantem degan, diantem jahe, mulai diantem berkat, sek diantem amplop. Kurang seneng piye kiai saiki? Wis eleh anteman amplop konggone bupati lho. Kanjeng Nabi diantem watu koyo ngono ku, marahkah Rasulullah? Enggak sama sekali. Membalas malah ndak, mendoakan jelek aja ndak, malah didongake sae kok. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, tiang-tiang niku bala kula Gusti, niku musuhi kula soalnya dereng ngertos. Panjenengan paringi pituduh nggih Gusti, kersane saged dados tiang ingkang sae. Sampai malaikat iki ora betah ningali Kanjeng Nabi dihantemi watu, malaikat iki ora betah. Izin Kanjeng Nabi, gunung niku kula jabute. Damel napa malaikat? Tak jeretne wong-wong sing bandangi watu jenengan nika. Aja malaikat, kok lek mbok jereti watu lak do mati, nek mbok jereti gunung lak do mati wong-wong kae. Aja. Ben urip. Bapak era kenek, ibu era manut aku, sapa ngerti sok anake gelem melok aku. Lah nek mbok jereti gunung, mati kabeh. Kapan manake? Kanjeng Nabi niku modele ngono. Nah, kalau sama niki nek pengen dikumpulke kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo? Syarate kudu nderek akhlakipun Kanjeng Nabi. Pengen kumpul kalih Kanjeng Nabi napa mboten? Sing ora nyauti ra pengen to piye? Pengen kumpul kalih Kanjeng Nabi napa mboten? Manggen swarga kumpul Kanjeng Nabi, pengen napa mboten? Syarate kudu nderek akhlakipun Kanjeng Nabi. Carane diantarane nggih niku, wong apik diapiki, wong elek diapiki. Ayo manut. Wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, dulur apik, dulur elek, bojo apik, bojo elek. Siapa ngomong diracuni? Diapiki. Nggih, wong apik diapiki supaya tambah apik. Wong elek diapiki supaya berkurang eleke, suwe-suwe ilang eleke berubah dadi apik. Ngono lho, Bu. Nah, sing nggarai wong apik suwe mundake, ra tambah-tambah. Iki mergo wong Karanggeneng iki gayane mok gelem ngapiki wong apik tok. Wong Karanggeneng ki ra gelem ngapiki wong elek. Nek kono apik ambek aku ya gelem kok kenapa ambek kono. Lah kono ora gelem apik ambek aku dikon apik ambek kono. Kok enak. Wonten sing ngoten niku. Nek ngerti aku kudu ngireng wonge. Nah aku ya gelem ae apik ambek kono. Sementing kono apik ambek aku. Lah aku ora kurang-kurang nek apik ambek kono ora gelem apik ambek aku dikon apik ambek kono. Enak. Wonten sing ngoten niku?
Ya kuwi. Kuwi wonge, omahe madhep ngalor. Oh. Lah wong kuwi iso apik iso elek tergantung atine. Mulane akhlak niku sumbere ten kene ati. Kanjeng Nabi diutus niku misi utamane ndandani akhlak. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Ayo ndandani ati, nggih Bu nggih? Yang kurang dari bangsa ini sekarang adalah pembangunan karakter, ngendikane Pak Bupati wau loh. Yang perlu diprioritaskan itu pendidikan akhlak, utamanya bagi remaja dan anak-anak. Tolong, sekali lagi tolong, mari bareng-bareng Bapak Ibu, nggih tiyang sepuh, nggih tokoh-tokoh masyarakate, nggih guru-gurune sedaya bareng-bareng bangun Indonesia melalui pendidikan karakter. Ayo, insya Allah mangke ke depan Indonesia akan menjadi lebih baik. Kuncinya ten mriku, sektor apapun kalau karakternya rusak ya bobrok kabeh. Kuncinya ten kene mriku. Wong iku dadi apa wae nek karaktere sae, akhlake sae mesti barokah. Dadi apa wae nek karaktere elek, akhlake elek, rusak ya kuwi sing nggarai timbule musibah ya perkara ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo saiki eleng-eleng pesene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula sampean digengken ngapiki wong limoi. Sapa wae? Siji ulama, loro pemerintah, telu tangga, papat famili, lima bojo. Dasane napa? Manis takhaffal ulama khasirat din. Manis takhaffal umara khasirat dunya. Manis takhaffal jiran khasiral manfaah. Manis takhaffal quraba khasiral mawaddah. Manis takhaffal ahla khasirat tibal ma'isyah. Kowe kok mantuk-mantuki ngerti artine? Nah ya wis rungokno. Sapa wonge ngremehno ulama berarti wong kuwi ngerusak agama. Titeni kapan ulama diremehno, kiai dielek-elek, alamat agama bakal rusak. Suwe-suwe ilang agama. Sapa wonge ngremehno pemerintah berarti ngerusak donya. Kula niku pun niteni. Pokoke nek wis rakyat niku do anarkis, rakyat niku wis do ngamuk-ngamuk di luar aturan, biasane ya Allah mbah HP ana apa? Mulane estu dulur-dulurku warga Blora sedaya lan warga Indonesia khususe monggo ngangge cara-cara sing sae. Mangke kula terangno. Sapa wonge ngremehno tangga ngerusak kemanfaatane tangga. Sapa wonge ngremehno sanak famili ngerusak kasih sayange famili. Sapa wonge ngremehno bojo ngerusak ekonomi. Mulane ana wong lanang ya, kerjane lancar, nyambut gawene lancar, rezekine lancar, duweke akeh, tapi ngremehno sing wedok mboten suwe. Mundak cures entek donyane. Wong wedok iki mbak ngono-ngono dapurane malati. Diterangno napa langsung tak tinggal ngalih niki? Ya setunggal-setunggal, ringkes-ringkes sae. Pertama ulama. Ulama niki kudu dimulyakno. Sapa wonge mulyakno ulama berarti mulyakno Gusti Allah, mulyakno Rasulullah. Lho napa kok ngono? Nggih. Kula sampean kenal Kanjeng Nabi, kenal Gusti Allah niku nggih saking ulama, saking para kiai. Nggih napa nggih? Lah ini ada upaya-upaya untuk menjauhkan umat dari ulama. Agar kepercayaan masyarakat kepada ulama itu hilang. Engko nek wis kepercayaane hilang, ulama ra ono ajine, masyarakat wis ora ngandel karo ulama, wis ora gelem mulyakno ulama, apa maneh kon manut, wis do ora gelem, iki alamat rusak.
Ayo saiki angen-angen ngene lho. Kanjeng Nabi dawuh kali. Shallu kama raaitumuni usolli. Salata sira kabeh kaya dene sira kabeh weruh aku nglakoni salat. Iki nek dimaknani letterlek ya. Ora ana sing iso nglakoni salat kejaba wong-wong sing tau weruh Kanjeng Nabi nglakoni salat. Wong sakarang geneng ya ora enek sing iso salat. Wong ora tau ngerti Kanjeng Nabi nglakoni salat. Tapi nyatane wong sakarang geneng kok salat kabeh. Ten gene Karang Geneng mriki salat maghrib nggih tasik 3 rakaat. Tasik nggih. Mbok apa-apa, mbok menawa apa-apa larang terus maghribe mbok longi. Tasik 3 rakaat to? Lek sampeyan salat maghrib 3 rakaat kuwi manut sapa? Manut Kanjeng Nabi. Kapan petukmu ambek Kanjeng Nabi? Wong ora tau ketemu kok. Manut Al-Qur'an. Surat apa, ayat pira, juz pira sing bahas salat maghrib 3 rakaat. Mboten enten. Tapi nyatane salat maghrib kok 3 rakaat kabeh. Terus salat isya akhir-akhir niki ten mriki kabare pripun? Nggih tasik 4 rakaat. Nggih mboten dikurangi to? Tiru sapa sampean? Tiru Kanjeng Nabi. Kapan ketemu Kanjeng Nabi? Tiru Quran. Juz pira sing bahas salat isya 4 rakaat. Mboten wonten. Lah terus tiru sapa? Asline ya tiru Kanjeng Nabi. Tapi ana sing ngeterno ilmune Kanjeng Nabi sampai Karang Geneng. Sapa? Para ulama. Sapa? Para kiai. Sapa? Guru-guru ngaji. Mulane kula sering matur, ilmu ki umpama banyu, Gusti Allah niku sumbere. Kanjeng Nabi niku mesin, pompa air. Lah para ulama, para kiai, guru-guru ngaji niku paralon. Paralon ini ketoke glimbang-glimbung ora nyambut gawe. Kerja niku apa kerjane? Ngeterno banyu. Mulane sapa sing ngremehno paralon alamat ora keduman banyu. Lho, Kanjeng Nabi ki no Mekah no Madinah. Le ilmune kok tekan Karang Geneng ana sing ngeterno. Sapa? Ya paralon-paralon ilmune Kanjeng Nabi. Sapa niku? Para ulama, para kiai, guru-guru ngaji. Paham? Paham? Mulane nek pengen agama Islam tetap jaya nonggone Karang Geneng kene, nek pengen anak putu sampean kenal agama, tulung guru-guru ngaji niku lho diopeni. Guru-guru ngaji lho seneng-senengno. Sama nek orang ngandel bangunan gedung madrasah sak gede-gedene, bangunan masjid sak gede-gedene, tapi guru-guru ngaji kok diremehno, ora diperhatekno. Sepi madrasahe, sepi masjide. Nggih napa nggih? Lha wong sing ngrameni madrasah, sing ngrameni masjid niku ya hasil didikane guru ngaji. Lah saiki wis akeh masjid-masjid do sepi. Wong akhir-akhir niki akeh wong bangun masjid kegeden. Masjidnya gede jamaahe 2 baris sih lho ora kebek, apa maneh subuh sak baris sih lho ora kebek. Akhirnya masjidnya lodok. Padahal apa-apa nek lodok ora penak. Ya penak sing ngepres-ngepres ngono kuwi. Bapak sampean nganggo kethu kok lodok. Nggo melengak ya mencolot. Ibu sampean nganggo BH nang lodok. Ya mbrosot kok. Masjid iki apik sing ngepres-ngepres ngono kuwi. Timbangane jamaah mau saithik nggih masjid rasah gede-gede, entek-entek dhuwit. Gawe yang dawa jelantir ra wis. Halo. Halo. Mulane pesen kula, nek ana wong iso ngaji, tur gelem mulang, ayo diseneng-senengno. Ayo diramut, diopeni. Ya kuwi sing ndadekno agama tetep syiar, ya kuwi sing ndadekno anak putu kula sampeyan kenal agama. Ana wong iso ngaji, tur gelem mulang. Ayo dimulyakno. Ayo diopeni, disenengno. Nggih? Mulane aku seneng programnya Pak Bupati Blora niki. Diperhatekno guru-guru ngaji. Halo? Paham maksud kula sampean? Kadang-kadang guru ngaji ki mau dituturi, wis ora dibayari. Dituturi tok mekan. Sing sabar yo Dik, ngulang cah kene iki nakal-nakal. Nggih. Sing ikhlas yo Dik, nggih. Nang ra nek bayarane. Akhirnya mundak kuru. Ngantek ketune lodok. Kuru sak ndas-ndase.
Ngapunten, tak baleni. Nek ana wong iso ngaji tur gelem mulang, ayo diramut. Ayo diramut. Ana wong iso ngaji kok ora gelem mulang, mbarno ae. Aja dirumat, njar engko lak mati-mati dhewe. Iso ngaji kok ora gelem mulang. Saiki lek ana wong ra iso ngaji kok pengen mulang, aja dirumat, bingungno wong akeh engko. Ora iso mulang kok, ora iso ngaji kok pengen mulang. Aja dirumat kuwi ngerusak tatanan. Kadang-kadang ngoten kok, sing iso ngaji kira gelem mulang, sing ra iso iku kudu mulang ngono gayane. Ya mbuh kadang-kadang ngono. Halo? Nomor 1 niku. Terus wong niku nek gelem mulyakno ulama, mangke anak turune niku mesti akhlake apik-apik. Mesti barokai. Mesti niku. Titeni to omongan kula. Wong niku nek gelem mulyakno kiai, sing ulama tenanan lho maksudku, kiai tenanan. Yo mondoke suwe nek kiai tenanan kuwi iso ngaji, runtut, kitabe iki yo mulai Mabadi' Fikih, Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab ngono kuwi. Lah nek sing kiai-kiainan iki kitabe mboten Fathul Wahhab, tapi Fathul WhatsApp, Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, Nihayatul TikTok. Ini guru besare Syekh Google radhiyallahu anhu. Ya ngono kok aja dirumat ngono ku ya bingungno wong ngono kuwi. Mungkin pinter ngocahe pinter, ngomongnya pinter. Tapi bukakno kitab kuning tenan yo au. Rofa nasab jer ora cetha. Halo? Saiki nomor 2 pemerintah. Ayo, pemerintah apik, ayo diapiki, pemerintah elek, ayo di nyaut to sayang kok. Pak Lurah apik, ayo di. Pak Lurah elek, ayo di. Kowe njaluk diantemi to ya. Diapiki. Rungokno to. Pemerintah apik, ayo diapiki. Nggih, didukung program-programe, mangke kemanfaatane kanggo masyarakat. Pemerintah elek, ayo diapiki. Piye carane? Dielingno. Tapi nek ngelingno ora kudu wong sak desa metu kabeh karo nggawa pentungan. Gepuki ae lurah, ayo gepuki ae lurah. Aja ngono kuwi ra ngelingno isin-isin kuwi jenenge. Nek ngelingno yo perwakilan ae. Perwakilan tokoh-tokohe metuki Pak Lurah. Nang terus rundingan musyawarah ngeten no Pak Lurah karepe warga niku ngene. Ngono carane. Mulane dibentuk Dewan Perwakilan Rakyat gunane asline ngono kuwi. Asline Pak Dewan. Asline. Tak baleni meneh. Asline dibentuk anggota dewan mulai DPR RI, DPRD 1, DPRD 2. Kuwi asline kanggo ngontrol eksekutif pemerintahan nek ana sing kurang pas, asline. Cuma kadang-kadang sing dadi anggota dewan kae sak karepe udele dhewe. Apa yang salah? Partai-partai tolong seleksi caleg dengan ketat. Pertama yang perlu menjadi acuan seleksi itu adalah moral, akhlak dan kepribadian. Ojo duit tok. Pokoknya lek kepingin ke depan apik para ketua umum partai-partai seluruh Indonesia yang ada. Jadi kalau penjaringan caleg calon legislatif apa calon legrek kayak itu skala prioritasnya itu adalah karakternya baik, akhlaknya baik, nomor 1. Di samping tentu berilmu tinggi, berwawasan luas, menguasai bidangnya, tentu saja itu kapasitas.
Tapi jangan lupakan seleksi tentang akhlak, seleksi tentang karakter. Nah, kadang-kadang kan boten partai-partai yang ada. Nuwun sewu. Sing penting duweke akeh. Cek iso modali partai ini dadi gede. Sing penting punya nama. Akhirnya artis-artis yang mestine ya ora iso apa-apa to asline. Sing ra iso apa-apa ngono kuwi. Ya mergo ndeke dikenal terus kepengin golek swara akeh gampang penggemare akeh. Nah ngono kok dikongkon kualitas ya kualitas teko ndi. Nah akhirnya terus omongane ngono kae ora karo-karuan gatelno kuping ngono. Mboten nyalahno nek rakyat terus muring-muring nuntut, cuma rakyate dhewe nek tuntutannya anarkis ya tetep salah. Pemaneh ngrusak fasilitas umum. Wong kuwi ya dibangun nganggo duwike rakyat. Fasilitas umum iki kanggo kemanfaatane masyarakat. Lah nek dirusak lah iya, ayo to nganggo cara sing apik. Ngono Pak Dewan. Lah aku ket biyen ceramahku wis ngene iki kok. Goleki neh to ceramahku sing lawas-lawas. Ket biyen nak wis ngene iki ceramahku. Ket biyen aku wis ngene iki gayaku. Ngono ora seneng ya aja rungokno. Kok bingung. Aku ket biyen wis ngene kok. Wedi, ngopo wedi sing diomongne bener kok wedi. Wong wedi ki nek sing diomongno salah. Ngono lho. Nek biyen aku ya wis ngene iki. Sampeyan ngono Mas, pokoke asline iki penjaringane iki lho penjaringane. Kadang-kadang sing nyalek-nyalek ki wong gak kualitas blas. Ora mutu ora kualitas kok. Diterima dadi caleg ki ya salahe partai ini to kuwi. Ngono lho. Yo golek sing mutu sing kualitas. Engko dadine wonge ra kualitas. Sing perlu jadi bahan pertimbangan akhlak, karakter. Wes, muga-muga dirongokno ketua-ketua umum partai-partai kae. Le, ngene le maksudku. Wes, rungokno to. Pemerintah apik, ayo diapiki, didukung program-programe. Pemerintah elek, ayo diapiki, carane dielingno. Sing ngelingno ora kudu geruduk-geruduk karo nggawa pentungan. Mbandemi watu. Ngobong-ngobong ngrusak fasilitas. Kuwi ra ngelingno kuwi jenenge ngrusak tatanan. Ya ngelingno ya sing apik. Lah nek wis dielingno ora kenek baru kok di demo. Didongakno, pasrahno Gusti. Engko ben digarap karo Gusti Allah. Wis to tenang, Gusti Allah wis kulino nggarap ngono-ngono kuwi. Beres-beres, kapan sing nggarap Gusti Allah. Lah wong-wong iki ras rantan kok modele garap dhewe. Ya rusak tatanane. Asline ya engko sing garap Gusti Allah. Nek sing garap Gusti Allah mesti beres. Gusti Allah wis kulino garap ngono-ngono kuwi. Lho, biyen iki ana pemerintah zalim. Rajane jenenge Firaun. Zalim pol, zalime entek-entekan. Sampai ribuan bayi laki-laki dibunuh tanpa dosa, tanpa salah. Lho, ngoten niku Gusti Allah nugasno Nabi Musa kalih Nabi Harun kongkon ngelingno Raja Firaun. Ora oleh kasar kok. Kongkon sing halus. Wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Musa Harun omongi Firaun kae qawlan layyina, nganggo omongan sing lembut. Lho ngono. Hoi. Hoi. Ora dikon anarkis, gasak ae kae, jotosi ae ora ngono. Lho ngono kuwi kok. Wis ngono kuwi. Lho, kowe nek dituturi ora kenek, ben digarap Gusti Allah. Ayo didongakno. Wong saiki modele wis ora patek ngandel karo Gusti Allah, Je. Dianggap Gusti Allah ki ora iso ngatasi. Alah ngenteni garapane Gusti Allah ya kesuwen kok.
Gusti Allah iki kaken garapan. Modele Gusti Allah ora gelem buat-buat satset ngono kok. Mulane terus do ngamuk kuwi ora serantan. Ngene lho sampean tak kandhani. Gusti Allah iki ketoke ora satset ora buat-buat tapi ngayahi. Pancene garapane Gusti Allah iku alus. Innallaha jamalun yuhibbul jamal. Allah itu maha indah, Allah suka yang indah-indah. Allah niku gak seneng karo sing kasar-kasar ngono niku gak seneng. Gusti Allah iku garapane alus, tapi ngayahi mesti beres. Tak kei contoh ya. Bapak Ibu, wit sing sakmono gede-gede niki asale lak cilik-cilik to. Wit cilik iso dadi gede. Niku sing gedhekno sapa? Sing banter, sing gedhekno sapa? Gusti Allah. Gusti Allah saged mawon gedhekno wit langsung. Lagek diicir cilik nyut langsung gede. Iso Gusti Allah. Tapi ngono ku kasar, Gusti Allah ora seneng. Gusti Allah ki garapane alus. Dadi nek gedhekno wit niku ra ketara. Moro-moro gede, mundak gede, mundak gede, mundak gede. Sampeyan tahu ngerti wit niku mundake gede jam pira? Ayo sapa sing ngerti? Padahal niku diodoti niku. Tapi sampean tahu ngerti jam pira modote? Jam pira mundake gede? Allah garapane ngono kuwi. Bu, anak sampean sing saiki wis gede-gede niku biyen tak bayi cilik to? Lah asale cilik bayi kok harus dadi sakmono gedene sing gedhekno sapa? Gusti Allah. Saged mawon Gusti Allah gedhekno anak sampean langsung. Lagi lahir nyut langsung gede. Iso, wong Gusti Allah Maha Kuwasa. Tapi Gusti Allah ora seneng ngono kuwi. Garapane Gusti Allah ki alus. Sampai bocah niku lho modote ra ketara. Moro-moro kaose sesek. Katoke ra sedeng. Sampeyan tau ngerti anak sampeyan ki modote ya apa? Dina apa? Dina apa? Ndase mundak gede bareng dina apa? Halo? Yo ngono ku garapane Gusti Allah. Sampeyan mosok seneng to, Bu? Duwe anak bayi nang moro-moro langsung gede. Bayi umur seminggu, gedene sepadha bapake. Nang tambah bingung sampean. Gendong-gendongane yo angel nyelotang-nyelotang. Apa maneh katik metu brengose barang ngono. Alah, tambah rawane ngemiki sampean. Wis emoh le apa ngene iki keri kabeh. Konangan pakmu ngamuk engko pakmu. Gusti Allah garapane halus ngono kuwi. Cukup to ora ki waktune. Bu, ngapunten ibu-ibu. Bu, jenengan nek pas hamil ngono ku wetenge jenengan ki asale telepes. Nek pas hamil ngono kok terus moro sakmono gedene. Ya toh? Nek pas hamil meteng lho, meteng ora ngerti hamil. Kok iso dadi sakmono gedene kuwi sing gedhekno wetengmu sapa? Bapak. Hoi, iya Pak, sampean Pak sing gedhekno Pak. Lek aku kayak contoh Pak, piye carane gedhekno Pak? Jajal praktek Pak. Kok iso bapak ini? Wis sing gedhekno ya Gusti Allah. Bu, Gusti Allah iso ae Bu gedhekno wetenge sampean langsung. Begitu meteng langsung nyot gede mbek ndegek-ndegek. Tapi Gusti Allah mboten remen ngoten niku. Gusti Allah garapane alus. Nek gedhekno wetenge ibu-ibu pas hamil nika ora ketara. Moro-moro kok mundak ndegek, mundak ndegek, mundak ndegek, mundak ndegek sampai sing meteng dhewe lho ora ngerti. Mundake gedhe ki ya apa jam pira? Sampeyan mboten nate ngerti to, Bu? Lek nek pas meteng ngono kae wetenge sampean mundake gedhe ngono ku dina apa jam pira biasane? Lah iya, tapi moro-moro kok akhirnya melaku ngene-ngene. Gusti Allah garapane ngoten niku. Mulane Pak Bupati iki garapane yo ngono kuwi. Ora dandani mbloro ki langsung simsalabim abragadabra. Dalane cor-coran kabeh, halus kabeh. Dhuwit sendi. Ora krungu sambate mung tapi ya utange 200 miliar. Utang uti kandakno masyarakat, Mas. Tapi rapopo najan utange akeh nyatane yo tetep lemu wek. Ora ketara nek utange akeh. Yo alus garapane. Pak Bupati niku ngono garapane, ora kok terus
Lep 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 gretak. Allah tambah rawet ngono ku tak kandhani. Asli tambah rawet. Sing bener yo kaya iki Bupati Blora iki modele alus garapane sampai dalan ra dadi. Alus ngono. Nggih. Kowe iki piye to? Kowe aja keplok-keplok tak antemi pisane kok ngenteni anggaran. Ada skala prioritas mana yang harus didulukan. Mulane aku syukur nunggone Gusti Allah. Nggih, derek kula Mas Arif niki kok didadosaken kalih periode kalih Gusti Allah, dipercaya masyarakat 2 periode. Umpama mek sak periode tok, ra cukup bangun Blora iki. Ya kudu 2 periode. Ngono lho, cara kurang kan ra akeh-akeh ngono lho maksudku. Ora nemen-nemen. Aku yang melok isin to, aku melok kampanye untuk endi-endi kok. Nek ora eneng peningkatane, isin to aku. Anggitmu ora isin aku. Isin kok. Nggih. Lah aku melok blusukan tok endi-endi ngampanyekno wong iki. Piye? Tapi yo Masya Allah wis to, angel golek bupati model ngene iki. Nek pengajian yo ditunggoni Masya Allah luar. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Lah ngantos wingi kula lak nggak ada damel nggih, khaul kalih maulid. Pak Bupati niku saking Cina. Mungkin sik nembe ndugi Jakarta langsung ya Allah tengah wengi sik rawuh ten kene pondok ten nggen kula mriku. Masya Allah wong iki jantenan. Ya Allah ahli silaturahim. Muga-muga panjang umur sehat walafiat. Ya Allah tambah barokah. Yes. Lho lek kula iya saiki berarti kula sampean wong cilik iki, Bapak Ibu, kula sampean sing wong cilik lek nyikapi kahanan, menyikapi keadaan Indonesia seperti ini, ya sing kathah ndonga. Yakin nanggone pitulungane Gusti Allah. Lho iki kanggone kula sampean sing wong cilik iki lho. Ngene iki kok nek netizen sing ora seneng ngono kae, ya aku disalahno. Nganggo donga tok ya ora ngatasi masalah ngono mesti ngono. Padahal ad-du'a yaruddul qadha. Lu donga iki kekuatane dahsyat. Aja lali nanggone kekuatane Gusti Allah. Wis ta ayo nek kula sampeyan sing wong cilik-cilik niki pertama taubatan nasional. Lho nggih, mboten namung taubatan nasuha, tapi taubatan nasional. Ayo bareng 1 2 3. Taubatan nasional. Mulai tingkat paling bawah sampai paling atas bareng-bareng memperbaiki diri. Ini yang saya maksud taubatan nasional. Kuwabeh semua elemen. Kabeh pokoknya semua sektor, semua elemen. Ayo sumende nanggone Gusti Allah. Donga terus tenggene Gusti Allah, ngerpor-ngepon DP nanggone Gusti Allah. Insyaallah mangke Indonesia niki digarap sak sae-saene kalih Gusti Allah. Yakin niku, wong biyen dijajah atusan tahun kae merdekane yo atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Ngoten nggih? Yes. Lah iya. Lah terus iki mang bocah-bocah saiki iki wis do mulai kasar-kasar, mulai anarkis-anarkis. Leres ngendikane Pak Bupati kala wau. Ya. Yang perlu kita tekankan pendidikan anak-anak kita itu ya pendidikan moral, pendidikan karakter. Anak-anak kita di era seperti ini insya Allah pondok pesantren adalah solusi pendidikan terbaik bagi anak-anak kita insya Allah. Mulane kula nampilno lare-lare ngoten niku cobi jenengan teliti. Di setiap wawancara kula kalih lare-lare mesti kula kei pertanyaan, pengen mondok napa mboten? Pengen mondok apa enggak? Nanti kalau udah lulus SD, lulus MI, mondok ya. Memang saya kampanye pondok pesantren untuk anak-anak karena menurut pertimbangan saya pendidikan terbaik anak-anak sekarang ini ya di pondok pesantren. Karena satu-satunya lembaga yang betul-betul memprioritaskan pendidikan karakter akhlakul karimah ya pondok pesantren.
Kok meneng sampean? Kula kok nganu nun sewu nggih Bapak-bapak. Kula kok pengen enten penataran P4 melih niku, penanaman nilai-nilai pedoman penghayatan dan pengamalan Pancasila. Kula kok seneng niku. Soalnya butir-butir Pancasila niku nek diangen-angen ajaran-ajarane adiluhung, keren niku, pendidikan tata krama, pendidikan wawasan kebangsaan. Kula kok seneng kula. Duka lho kula lho maksudnya. Jenengan nggih remen Pak nggih. Apik kok menurut kula. Jadi pengenalan kembali nilai-nilai Pancasila sebagai falsafah negara kita. Itu menurut saya kok perlu diajarkan kembali. Kula niku mbiyen melu penataran P4 mbah piro ae, sampai duwe piagam dobel-dobel kula. Seneng soalnya kula melu. Apal kula mbiyen butir-butir Pancasila niku. Seneng. Nomor iki bagi-bagi sarung apa ora iki? Ya wis, sik nomor 3 saiki, sik kurang telu, sik tak cepeti ae. Nomor 3 tangga. Ayo tangga apik, ayo diapiki, tangga elek, ayo di Bu, uripe sampeyan niku luwih akeh jejer dulur napa luwih akeh jejer tangga? Apa maneh dulur sing adoh? Dadi kadang-kadang tangga niku pentinge ngungkuli sanak. Sama nangen-nangen to. Enek apa-apa ya tangga, nggih napa mboten? Ana wong duwe gawe kae sing rewang-rewang sapa? Ana omah kebakaran kae sing nulungi dhisik sapa? Kandhane kok. Asli kuwi. Mulane kula dipesen kalih kiai-kiai kula ngenten. Awakmu sing apik karo tangga, terutama tanggamu sing ra duwe. Tangga sing fakir miskin kuwi apik ana. Wonten napa Yai? Soale wong melarat kuwi luweh apik aten-atenane, luweh entengan. Tak angen-angen ya tenan. Nanggone masyarakat iki ternyata manfaatnya gede wong melarat tok timbang wong sugih. Apa maneh wong sugih sing medhit. Tak angen-angen ya. Jajal saiki. Nek enek wong duwe gawe kae sing bantu rewang-rewang masak, rewang-rewang wis gak karo-karuan, kae tanggane sing sugih napa sing melarat? Yang melarat. Asli sing melarat-melarat kuwi. Jibrat bumbu no pawon kae ibu nggih. Sing sugih kadang-kadang ya mara, tapi ya ora rewang ya mek jentit. Ambek nggawa tas cilik ngono kuwi. Jentit. Gayane ngicip piye. Didulit ngene. Kurang legi. Kurang asin. Kurang kecut, jere sing rewang ya, kowe kurang ajar. Lah wong buahe iki lho kadang-kadang akeh sing melarat tok timbang sing sugih. Nggih. Wong melarat iki nek nang tanggane duwe gawe, ngemeno. Buah iki sampe diwangi utang-utang kok. Nah sing sugih jentit. Ngene kadang ngekeki ya mek tipis, ra nggawa apa-apa ya dhuwit ae. Dhuwit ya ora bejaji. Mangkel ya wis wonge. Nek enek wong lara sing niliki dhisik tanggane sing sugih napa sing melarat? Yang melarat akas wong melarat nek enek wong lara niliki entengan, krungu lara langsung gagenan niliki. Najan ra nggawa apa-apa malah ngentekno jajan. Lho tapi kan ngetok nek nyedulur. Lah sing sugih ora niliki kadang tambah ngelokno. Enek wong bar niliki ditakoni, "Piye Dik penyakite Dik?" Ketingale tambah nemen kok Bu. Lah wis ngerti ngono kok ora dibudalno rumah sakit. Penake lambene nek ngomong. Ya dheke duweke akeh. Bapak-bapak sepurane Pak. Lek ana kematian kae Pak. Sing kerja bakti nang kuburan, sing jeleput ngeduk kuburan, kae tanggane sing sugih napa sing melarat Pak? Alah ya sing melarat kok. Sampai Pak Lurah gelem ngeduk kuburan. Nah sing sugih kadang-kadang yang melu mara nang kuburan tapi mek takok kae. Piye wis jero apa urung? Cepet ya mendung selak udan. Lah sing nang jero perengkosan medun kowe tak hurugi kowe. Nggih.
Leres mboten omongan kula. Tingali to nek ana kematian kae. Sing jeleput ra karuan sing melarat-melarat kuwi kerja bakti no kuburan, paulah ngedokno kuburan, gelem mikul gelem apa, sing melarat-melarat, sing sugih mek petiti. Pemane anggota dewan bareng ngono terus gelem melok kerja bakti ngedokno kuburan ra ngira, ya gayane sing kerja bakti diuncali rokok sak bungkus ngono tok. Ora trimo ya wis wong ngono tenan kok. Lek enek kerja bakti resik-resik desa kae sing budal wong sugih ta wong melarat. Melarat. Kowe tau ngerti Pak Lurah nyogro igot. Ya paling ya merentah ngono tok. Ora trimo ya wis kok. Ya Allah. Mulane wong melarat jasane gede. Wong sugih kacek macem-macem wong melarat iso diancam. Jarno sugih sithike sombonge. So nek mati aja ana sing gelem ngedukno kuburane. Wayah mati yo sepi kok. Sepi kok. Atik persatuan melarat biasanya kuat. Asli persatuan melarat kuat. Mulane tak titeni calon apa iki sing menang rata-rata sing didukung wong melarat. Calon kepala desa, calon legislatif, calon kepala daerah. Pokoke endi sing dapat dukungan mayoritas wong melarat menang. Hidup melarat. Titeni to ceramah kula kit biyen aksi bela melarat. Aku mesti belani wong melarat sampai aku tahu ngomong. Ditawani, "Pak, Abah mboten pengen nderek apa politik." Aku melu politik ngenteni lek no Indonesia ki eneng Partai Melarat Indonesia. Melok aku, all out aku pokoknya. Kapan enek Partai Melarat Indonesia aku melok. Soalnya kok aku lek mlebu kono sugih dhewe aku. Pokoknya nek mbelani wong melarat tenan, aku siap kampanye tekan dindi. Asli iki. Ngono. Pokoknya mbelani wong melarat tenanan. Moh. Ngerayu kuwi. Ben suwe ngono to karepe. Leh. Mulane wong tua biyen kae lek ngomong lak ngene. Nak, sak kuat-kuate pager tembok nak, wis sek kuat pager mangkok. Bener, dadi pager mangkok kuwi ternyata luwih kuat timbang pager tembok. Nah, iki sing salah paham, sesuk mangkok ditumpuk-tumpuk ngarepe omahe iki. Apa to yu kok numpuki mangkok nang ngarepe omah? Nggo pager, kowe ora krungu pengajian nggih bengi kae to piye? Wong oon. Maksudnya pager mangkok iki weweh. Sama nek duwe panganan rada enak ngono, tanggane diwewehi. Kuwi jenenge pager mangkok. Ngene lho Bu, omahe sampean ki sederhana, biasa ra enek pagere. Ya ora gedhe omahe sampean, tapi sama nek karo tangga loman, apian, kuat omahe sampean. Walaupun omahe cilik, ora enek pagere, tapi sama nek ndi apa-apa weweh nang tangga, apian karo tangga. Omahe sampean dadi kuat. Umpama dileboni maling, sampean bengok pisan tok e. Maling, tolong. Tangga gemberuduk nulungi. Malinge melayu sifat apa? Iya sifat kuping kok diarani sifat kuping. Sanggeng bantere nek melayu sampai kupinge kaya kipas wiri. Nyosop kok. Mergo sampe ambek tangga apik, tapi sampe ambek tangga kathik ora gelem apik, medhit pisan. Wis to mbok omahmu megah mewah indah gedhong magrong pagere tembok mumet rapet kandel dhuwur dhuwure tembok pager ki sik dikeki kawat berduri dincep-encepi bling pecahan kaca kae diwur-wuri racun dipasangi setrum mbok pasang CCTV ra kuat omahmu CCTV ini pedoti karo tanggamu dhewe. Omah dileboni maling kowe bengok ping 200 lho. Maling tolong. Sitok ora enek tangga metu, malah tanggamu do mesem dhewe-dhewe.
bongkoh to saiki wae ngono. Rasekno kowe ngono. Mesem kabeh tanggamu. Tolong maling. Kae mesti dicencang kae mesti. Tolong. Oh diseret kae. Tolong. Ditekek gulune kuwi mesti. Tolong maling. Wis ape mati kuwi. Ora enek tangga metu, ora enek sing butuh nulungi. Enek tangga metu siji ora kok nulungi, malah metuki malinge. Lah malinge dibombong. Dik, alatmu nek kurang nang nggonku enek, Dik. Butuh linggis atau butuh tampar. Mulane sama nek pengen terkenal apik gampang. Apik ana tangga-tangga terdekatmu. Ora suwe apike sampean umum tok endi-endi. Sampean pengen terkenal elek gampang, elek ana tangga-tangga terdekatmu. Engko ora suwe elekmu umum tekan ndi-ndi. Soale ora ana sing paling telaten netrek-etrek elekmu kejaba tanggamu dhewe. Nggih napa mboten? Kuwi sing tukang elek-elek jawabe buanter kuwi. Lane tandane wong sing imane kuat niku apik hubungane karo tangga. Mangga nayuk minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Jajal nek kerukunan ngene iki nang terus ditingkatno terus kaya wong biyen kae. Saiki mulai pudar ibu-ibu sik eling. Wong biyen ku masak kok kentekan lombok, njaluk tanggane iki biasa kok. Yu, sik duwe lombok apa ora yo? Iki le bapake njaluk nyambelno lah kok lombokku entek to. Biasa biyen njaluk tangga. Saiki apa-apa tuku saiki, apa-apa diregani. Nggih napa mboten? Jadi nilai gotong royong tolong menolong wis mulai pudar saiki. Krasa wonge ketoke. Ya Allah, ra cukup iki waktune. Nomor 4 sik to sak ringkas. Keluarga, sanak famili namine silaturrahim, nyambung sanak. Bapak Ibu, nyambung sanak niku penting. Sambung karo sanak berarti sambung karo Gusti Allah. Pedot sanak berarti pedot karo Gusti. Lah Allah ki sing duwe jagat, Allah sing ngatur kehidupan. Ana wong kok sambung karo Allah mesti mulya uripe. Ana wong kok pedot karo Gusti Allah mesti rekoso uripe, lara uripe. Halo. Nah, aku jane yo pengen iso apik karo sanak, tapi sanakku ki ra kenek dijak apik. Senengane malah ganggu aku. Lah sampean aja kaget. Lek diganggu karo sanake dhewe. Ket mulai biyen sing ganggu perjuangane para nabi, ya sanak-sanake dhewe. Sampeyan eling, sapa sing guwak Nabi Yusuf nang gone alas, sing nyemplungno Nabi Yusuf nang gone sumur? Dulure dhewe. Lah sing musuhi Kanjeng Nabi ki ya sanak-sanake dhewe kawitane. Mulane sampeyan lek digelakno karo sanak, dilarakno karo sanak, ra usah kaget, ngono kuwi wis kawit mbiyen. Mulane wong tuwa lek nuturi piye? Nak, amis basina kuwi ya sanakmu, amis basina kuwi ya dulurmu, Nak. Dulur iki paket teko Gusti Allah. Kula sampean ra iso milih. Leres? Sampean dadi dulure sapa, dadi keluargane sapa, wis paket teko nggone Gusti Allah. Sampean ra iso milih. Umpama sampean iso milih, paling sampean milih dadi keluargane presiden. Tapi kan ra iso milih. Ya toh? Mulane wong ra entuk ngandal-ngandalke nasab keturunan, ra entuk. Wong wis paketan teko Allah, Allah sing nentokno. Wong ra iso milih. Zaman kan ra ro to, koyo sing pojokan kae. Kae umpama cara diurut misale, mendhuwure tekan Bathara Kala ya ora cetha. Ya sapa ngerti to, wong ra ro. Woi. Umpama iki kok umpama kok. Lho sing dinilai Gusti Allah iki kula sampeyane piye? Ora kok dhuwur-dhuwuranmu piye? Ora. Sing dinilai iki kula sampeyane iki lho piye? Prestasimu ki apa? Ora kok prestasine mbahmu piye? Prestasine buyutmu apa? Kuwi urusane mbah, urusane buyut sampe Gusti Allah. Lah nek kula sampean ki sing dinilai ya prestasine awak dhewe iki piye? Paham? Paham? Lha pola mbah-mbahe wong apik-apik lah nek dhek begejel. Ya mending mbah-mbahe sing pathak warak tapi ndekne prestasine apik. Ngono lho. Lah ngomong apa ngene iki? Ora cetha. Mulane ayo sing apik karo sanak sapa wae.
Ya. Ya umpama kok sanak kuwi gatelno ati aja kaget ngono kuwi wis ket biyen. Apa-apakno sanak tetep sana, aja nganti pedhot. Mergo nek pedhot sanak bakal nampa laknate Gusti Allah. Yamkutullah qati'ar rahim walau mata jawfal ka'bati sajidan. Wong sing mutus hubungan sanak kuwi dilaknat Allah senajan matine pas sujud nang jerone Ka'bah. Apa maneh matine nang pojokan lapangan Karanggeneng. Ngono kadang masalah sithik ra dulur-duluran ra paten gara-gara pembagian tanah warisan kathek sak meter ra dulur-duluran ra paten. Enten mboten sing ngoten niku? Enek RT 4 omahe madhep ngidul. Ya Allah, ya Allah. Terakhir bojo wis. Bojo apik diapiki, bojo elek. Bojo apik diapiki ben tambah apik. Bojo apik urung diapiki lho wis apik, apa maneh diapiki tambah. Bojo elek diapiki ya aja sampe dieleki. Wong bojo elek ki urung dieleki ya wis elek. Apa maneh dieleki tambah. Ora nurokno wong. Bu, sampean tak kandhani. Sampeyan nek pengen ekonomine lancar meningkat sing rukun karo bojo, nggih? Wis to wong niku nek congkrah karo bojo, gegeran karo bojo, macet sekabehane. Titeni omongan kula. Nek pengen lancar sing rukun karo bojo. Lah, ibu-ibu, sampean tak kandhani rahasiane wong lanang. Sampean wajib percaya, soalnya aku wis suwe dadi wong lanang. Ngene lho, Bu. Wong lanang ki iso akas, iso cerdas, karek sing wedok. Lek sing wedok gati, nyenengno ati, sing lanang ya cerdas ya akas, karek sing wedok. Nah sing wedok iso ora gati, ora nyenengno ati, nah sing lanang ya goblok dadak. Iso tenger. Mara kluyur terus lungguhno perapatan lenger.